petong polo ya lumayan lah badi-badi sak-sak gayeng nek iki. Bos, anak Piye? tahu aja aku. Kayu apa? Lah ya sono keling toh. A1 porangku kok kaya sing ngono iki kae. Halah iki A5 orang nggur satu. Atau pora? Cedek kok. Yuk. Lah di kayu nih. Lah ya iki toh ya, Bos. Matamu sobek kuwi lho. Kayu wis ditegor wong kok tawake aku lah. Lah ya aku ya ora ngerti toh ya, Bos. Lha kowe tau kowe kapan, Cuk? Lah ya seminggu winganane toh ya. Lha seminggu iki tawake saiki kudune digenake kok goblok banget kowe sih. Ah, ya piye iki, Bos? Piye-piye matamu kowe? Ya sih apa lagi, Bos? Sudah gundulmu amblek kuwi wis dituku wong kok. Mata di sinten, Mas? Mboten apa-apa, Lek. Kae jarane ana wong gendaan nang kono kemang tak telek itu. Ora lho, Lek. Padahal ada nilai kayu iki lho. Ora nilai emang gedaan, Dek. Oh, malah wis ditekor kono to ya. Jan blantek orang genah teman kok. Jan ngisen-ngisen kayak aku. Bakal kayu kodang ngalok kok. Barang kayu wis diketok kok tawake. 90. Ah, ngecek-ngecek kayu liyane.